Jenenge Yohanes. Panglimbang 5 menit dina Selasa Pahing tanggal 24 Juni taun 2020. Kapethik saka Injil Lukas bab 1 ayat 57 tekan 66. Katerusake ayat 80. Akeh kang ngandhakake menawa jeneng mono berkah. Akeh uga kang ngandhakake menawa jeneng mono sawijining donga. Jeneng tentrem umpamane ngemu teges supaya pawongan kang ngrasuk jeneng iki tembe tentrem uripe sarta gawe tentrem jroning urip pasrawungan masyarakat ing endi wae dheweke madunung. Mula prayoga dingati-ati lan ora waton aweh tenger marang anak utawa putu. Bisa mbilaeni mengko. Aja nganti jeneng ala tumus ing urip lan patrape kang darbi jeneng. Jenenge Yohanes. Mengkono tulisan ing sabak kang kaserat dening Eyang Sakaria. Rikala tangga teparone padha nyuwun pamrayoga bab jeneng jabang bayi kang kalairake dening Eyang Elisabet 8 dina kepungkur. Tangga teparone padha kaget campur gumun. Gineo Eyang Sakaria nulisake jeneng kang padha karo kang kasebutake dening Eyang Elisabet. Ora ana sanak kadang kang jenenge Yohanes. Kok ngane-anehi? Mula tangga teparo mau ora uwis-uwis padha pitakonan jroning ati. Arep dadi apa ya bocah iki besuke? Pitakonane para tangga teparo iki antuk jawabane dening wecan Eyang Sakaria sarta cara uripe Santo Yohanes. Ing basa Ibrani, Yohanes tegese Allah Maha welas asih. Saka kene, rikala anak kang kalairake Eyang Elisabet katengeri jeneng Elisabet, katengeri jeneng Yohanes, kakarepake supaya tembe bocah iki bisa ngrawuhake Allah kang Maha welas asih jroning uripe. Pranyata kang ngarepake anake Eyang Sakaria ngrawuhake Allah Maha asih ora amung wong tuane wae, ananging kepara Gusti Allah piyambak sang sumber welas asih. Eyang Sakaria bapakne jroning kidung pangalembanane miring Gusti mecakake menawa Santo Yohanes bakal dadi nabi ning Allah kang maha luhur kang bakal ndhisiki Gusti kanggo nyawisake dalan kagem panjenengane. Santo Yohanes bakal mulang umat dalem bab kaslametan adhedhasar pangapuraning dosa. Sapa kang kelenggana kaluputan lan martobat bakal antuk pangapuraning dosa. Pancen bener wecane Bapa Sakaria. Rikala tekan mangsane Santo Yohanes nguwahake pamartobating umat manungsa kanthi cara nglempengake dalan kagem pangeran. Ratakno dalan sing mendak mendukul lan lempengno dalan sing minggak-minggok. Wong-wong kang padha nuhoni panguwuh Santo Yohanes banjur nyumadhiake diri kabaptis lan kanthi gampang uga nampa Gusti Yesus minangka juru slameti. Prostresna pelem kinasih tumrap wong Katolik, jeneng mono pancen berkah lan uga donga becik saka wong tuwa tumrap anak-anake. Apa kang kakersakake Allah ginambar mring makna sawijining jeneng paringe wong tuwa. Sacara mligi, jeneng baptis mujudake timbalan kanggo urip kaya priyagung suci kang asmane karasuk, saengga uripe wong Katolik becik suci tur banget piguna kanggo pepadha. Rikala wong Katolik ora urip selaras karo jeneng-jeneng kang karasuk, ateges uripe gabuk ora ngasilake woh. Suwawi sami munjuk, kunjungan dalam yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Allah juru slamet kawula munjuk sembah nuwun dene panjenengan sampun ngutus Santo Yohanes ngengetaken kawula saperlu martobat. Kawula sadar bilih namung kanthi martobat kawula pinanggih pantes wonten ing ngarsa dalem. Kawula gadah niat badhe tansah nginggalaken diri lan manah kanthi pamartobat ingkang tanpa kendhat. Amin. Kunjung kasmo dalem Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.